nggo jodo wong Jawa ngarani garwo sigarane nyowo. Dadi bapake Siti Hawa asline Nabi Adam, asli kangaring iga sing iso dewek sing melengkung. Dadi wong wadon dadi wong lanang nek wis dhewe bojo wadon asline ngomong barang melengkung. Nek dikerasi puter, nek ora tau domongi ngejel. Tapi wong wadon barang melengkung, insya Allah bisa ngelemesakan barang ngakas. Nis ngono pikir dewek. Saking kawula walangafumikum ila liqa'i wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad ahalla nikah wa harrama 'alaina sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Fatah. Arsalahullahul hidayatil khalqi ila sabilin najah. Wa ala alihi wa ashabihi dzabin nuri wal misbah wa ala tabingin wa tabingihim alladzina ja'u bisidqi wassalah. Amma ba'd, faqad qallallahu ta'ala fil qur'anil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum mazwaja azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni tanakahu tanasalu fa inni mukazirum bikumul umam yaumal qiyamah. Al-hadis. Wonten ngersanipun para alim, para ulama. Alladzina hum marasatul anbiya. Hum sirujud dunya wa masabihul akhirah. Dinangkung wonten ngersanipun saagunging para masyayikh, para kiai, para ustad, para guru ngaji. Mboten kula sebat asma karimipun ingkang dipun mulya akan Allah. Lan ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokah ngilmunipun. Wonten ngarsanipun pejabat pemerintah, kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah kinurmatan. Sohibul hajah panjenipun Bapak Nur Hasim sak keluarga agengipun ingkang tansah minulya. Pihak calon besan ingkang tansah kula hormati. Hadirin awal hadirat sedaya kemawon grup rebana ingkang tansah katresnan. Sesarengan kita dirikaken nang lembono meji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Kanthi rahmatipun sehingga wonten kesempatan sonten dalu menika. Kita sedaya tasih dipun paringi umur panjang kanthi kawontenanipun sehat saged nggunakaken kesehatan kanthi kempal bareng mugi-mugi tansah metum manfaat lan barokah. Barokah umuripun, barokah rizkinipun, barokah putra wayahipun. Allahumma amin. Shalawat saha salam mugi tansah katur kanca kunten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'ah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah.
Mugi Allah paringi jabah kita sedaya umat ingkang pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Ingkang kaping tiga kapuri nderek donga dateng hajatipun Bapak Nur Hasim. Leres nggih. Anggenipun kagungan kersa purwa ngantos madyan ing hadicara samangke tansah wilujeng tanpa alangan satunggal menopo Allahumma amin. Insyaallah ing benjang enjang badhe ang molo kramekaken dateng putra kakungipun ingkang sesulih Ahmad Fauzan badhe pikantuk Umiyatun Maisaroh. Rabuh panjenengan sedaya yektos dipun suwuni doanipun mugi-mugi ing enjang-enjang ijabipun pun paringono gancar lancar sak sampunipun nikah keluargane sakinah mawaddah warohmah Allahumma Allahumma amin. Ingkang megayutanipun kalian bab nikah Allah sampun dawuh wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaan lan keagunganipun Allah an khalaqa an mancing fingil mati an khalaqa yanto wis ndadekake ingsun lakum maring sira kabeh min angfusikum saking awak-awakipun nyong jenengan kabeh nurut ayat niki nggo nuduhaken maring kodrat iradate Gusti Allah menungso digawe karo Allah dibagi dadi papat siji ora ramah ora biyung ping pindho duwe ramah ora nduwe biyung ping telu duwe biyung ora nduwe ramah ping papat duwe ramah duwe biyung sing pertama bila abba ora nana bapake ora nana ibune sinten Siti Hawa nang ayat sing ngarep alias ayat 19 ayat 20 surat Ar-Rum wa min ayatihi an khalaqakum min turab bili Nabi Adam niku asli min turab arsine sekang ngaring lemah sekang lemah dijiotaken sekepel sekang padon penjuru bumi papat mriko sekepel mriko sekepel mriko sekepel mriko sekepel tidak dekakan Nabi Adam mulut turunane kebek sengalam dunya lah kepeleni kura diterangkan tapi sing diterangkan dubure kepele sepira tapi orang diterangkan tapi sing diterangkan dubure Nabi Adam orang anak bapake orang anak ibune asli kang lemah diterangkan dubure dubure Nabi Adam niku nang keterangan 70 hasta angger sehasta niku setengah meter jadi Nabi Adam dure kira-kira 35 meter dure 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 ambane Nabi Adam awake ambane niku cara dukur amba niku 4.5 meter gede dhuwur. Kelontongan bekas netrone Nabi Adam kelontongan meripatnya Nabi Adam sedo kuwi meripat siji nek gondek kemacan esi longgar nyubungi songi genung den gabah siji zaman sugengnya Nabi Adam gedene pada karo gedene nduk banyak sekepel seumpama sih kan gabah kok gedene pada karo nduk banyak biyungnya ngeliwat telu wis mededeg nggih kuwi Nabi Adam dhuwure semono ambane semono kuwi Nabi Adam rika wong wadon aja takon barange nguyui rika ya kan nggo adus <tuh-tuh>
asluhu min turab wa min ayatihi an khalaqakum min turab. Nabi Adam ora rama ora biyung didadekaken sekang lemah. Sing nomor loro, duwe rama tapi ora duwe biyung. Sinten? Siti Hawa. Siti Hawa nukang endi biasa diaranin duwe rama ora duwe biyung bile Nabi Adam sabek sare barang tangi nang kiwene ana wong wadon ayu bahwa Hawa niku Siti Hawa asline niki loloran bekas loloran iga bekas sing isor jamek. Loloran iga nene wong lanang Nabi Adam sing kiwe sing melengkung didadekaken wong wadon Siti Hawa dadi bapake Siti Hawa Nabi Adam nggo jodho wong Jawa ngarani garwa sigarane nyowo dadi bapake Siti Hawa asline Nabi Adam asli kang ngaring iga sing iso dhewek sing melengkung dadi wong wadon dadi wong lanang nek wis bojo wadon asline ngomong barang melengkung nek dikerasi puter nek ora tau domongi ngejel tapi wong wadon barang melengkung insya Allah bisa ngelemesaken barang akas. Nis ngono pikir dhewek. Terus salajengipun niki pendapat niki wonten kali. Pendapat niki wonten kali. Sing duwe rama ora duwe biyung niku Nabi Sis. Loh, saking pundi genahaken? Siti Hawa nikah karo Nabi Adam niku babaran ping 19 uli babaran ping 19 samben sebabaran metune loro lanang wadon ngesuk tahun ngarep metune ya loro lanang wadon lanang sing siki dijodohkan wadon ngesuk wadon sing siki dijodohkan lanang sing ngesuk disidang babarane ping songolas sebabaran metune pindho dadine 38 babaran sing ping 20 metune siji wadon wong biasane belanang wadon kok metune wadon trok ibu Hawa matur berarti ini bapak kere dedi pak wong biasane beloro nang wadon lagi kru dedi wadon trok ini bapaknya berarti ora dedi iya ing mbok bilin jenengan nate krungu sing jenenge bayi tabung jaman sugengipun Nabi Adam sampun terjadi jenggo bedakaken janene sapa sing asli ana bibite bahanene Nabi Adam didalaken bahan bocahene Siti Hawa nggih didalaken diwadahi didelengaken saumure lawase wetengan ternyata sing dadi anune Nabi Adam Adam rupane dadi wong lanang rupane Nabi Sis dadi Nabi Sis duwe bapak tapi ora duwe ibu niki keterangan niki sing nomor telu duweni ibu tapi ora duweni bapak sinten Nabi Isa alaihi salam Dewi Maryam wong wadon wong estri suci sing urung tau dimek wong lanang babar pisan kersane Allah dititipi janin dititipi bayi niki miyosipun Kanjeng Nabi Isa miyosipun Kanjeng Nabi Isa dugi sepriki Kanjeng Nabi Isa dereng kromo lan dereng sedo diangkat karo Allah teng langit sab kaping kalih
jaman panjenenganipun Nabi Isa diangkat karo Allah, niki sing nang wong Kristen nang wong salib niku menyatakan Nabi Isa niki sing disalib, padahal niku sanes Nabi Isa niku jenenge Yudas Iskariot sing wajahe mirip karo Kanjeng Nabi Isa. Niki Nabi Isa diangkat karo Allah menglangit sabkaping kali. Kanjeng Nabi seniki Kanjeng Nabi Isa tesiji meneng nang langit sabkaping pindho, benjing Kanjeng Nabi Isa badhe mandap, mandapipun ketemune karo Nabi Khidir nang ngaring Masjid Damaskus ngarepaken salat subuh. Nabi sinang dur esina loro, Nabi Idris karo Kanjeng Nabi Isa, sing teng darat nikita simonten kali Nabi Khidir kalian Nabi Ilyas. Benjing Kanjeng Nabi Isa mandap ketemune karo Nabi Khidir. We ngan duwe ram duwe biyung tapi orang duweni rama. Sing nomor papat duwe raman duwe biyung. Ge ayat yang bamin ayat di an kolakolakum min angfusikum. Nyong jenen kabe ana ramane ana biyunge. Prosesipun nek Nabi Adam asli sekang lemah, nek nyong jenan kabeh asli sekang sari patine lemah. Sari patine lemah. Jenengan dahar sekul asale gabah tukule kangaring lemah. Jenengan dahar gandul asale kates niku tukule ya kangaring. Jenengan dahar roti asale gandum tukule ya kangaring. Barang wis didahar lewat tutuk niki dibagi dadi papat. Ana sing dadi getih merah saking daharan iku, ana sing dadi getih putih sing calone arep dadi bocah, ana sing dadi daging lan ana sing dadi ampas. Nek esuk metu jenenge tahu kasroh. Ya niku niki paham orang ya. Ya sing arep dadi bocah niki getih putih niki bahan bocah manggone ora pada. Nek wong lanang manggone teng bokor wingking niki, nek wong wadon getih putih manggon bahan bocahipun manggen wonten dhuwur weteng ngingsor gulu tepate nang tremos istimewa. Nggih. Mula diarani tulang surbi lan tulang rusuk. Endi kapan wong lanang wis ngetokaken banyune calon bahan bocah, sing wadon nggih sampun ngedalaken toya bahan bocah sadurunge mlebu mengrahime wong wadon, lebih disit ditampani karo malaikat dibagi dadi telu. Sing sepertelon diunggah akan menglangit, sing sepertelon dilebokaken mengwetenge wong wadon calone mengkone arep dadi bocah, sing sepertelon nang malaikat diguang mengbumi sing calone besok nggonjodoni matine awak. Banyu sing diunggah akan menglangit karo malaikat sing sepertelon niki benjing didunakan karo Allah sawise kiamat kubro, sebab dunya niki aslinipun temumpang banyu, sing sepertelon daratan, sing 2/3 lautan. Dadi darat karo laut amba laut. Besuk nek wis terjadi kiamat kubro niki dadine jladren kabeh. Barang wis dadi jladren kabeh, ana udan suwene 40 dina 40 wengi sing rupane butek semuman dan butek kentel sing kaya anune wong lanang. Ya. Niki mangke uli medun udane 40 dina 40 wengi nggo ngudani nangekaken tukule menungsa kang ngaring jero jladren bumi. Tukule menungsa niku wis gawa lakon hasil karyane uripe nang ngaring alam dunya. Ana sing ditangekaken karo Allah sawise diudani 40 dina 40 wengi tukul
laisa ruus orang nanasirae. Siapa bong sing tangi kang kuburan orang nanasirae? Alladzina yashhaduna zur, saksi-saksi palsu sing direbangi korong, sing penting udi duit. Wetangin urananan dase, saksi palsu sing penting uli duit direwangi goroh. Ana maning sing ditangekaken kang kuburan butun hukum kaljibal mamluat taminal hayati wal ngakorib, ditangekaken kang kuburan wetenge gede banget ing sine ulek karo kalajengking. Sinten niku alladzina la yuzakkuna bi amwalihim matu wa lam yatubu, wong sing dikanugrahi bandha wajib zakat tapi ora gelem zakat, besok tangekaken kang kuburan wetenge gedhe banget insine ulek karo kala jengking. Ana maning sing ditangekaken kang kuburan ambune bacin tapi wonge isinan, sinten bacin kok isinan? Wong sing maksiat karo Allah ora isin, tapi nek maksiat karo menungsa isin. Contone, puasa ya puasa, sahur ya sahur, tapi barang pasar nang kana madang. Yo tuh wong kene sing akeh wong kidul segara ngalor. Ora nana, iya. Ana maning sing ditangekaken. Ditangekaken kang kuburan wonge mecicil, mripate mecicil, lambene kawer-kawer tekan weteng, untune gedene pada karo sungu sapi, ilate melet-melet wetenge nglembret tekan dengkul ing sine nenah buk. Sinten niku alladzina yasrabunal khamra matu walam yatubu, wong jaman uripe nang ari ngalam dunya mabok-mabokan tekan mati urung mertobat, besok ditangekaken pole matane mecicil, untune kaya sungu sapi, wonge melet-melet, lambene kawer-kawer tekan weteng, wetenge nglembret tekan dengkul ing sine nanah buk. Kowe wong apa? Wong tukang mabok. Lah sing bagus, sing bagus. Yakruju mim butu tangis sekang hari ngalam kubur wujuhuhum kal qamari lailatal badri, wajah mencorong kaya rembulan tanggal setengah. Sinten niku alladzina amanu wa amilus solihat wa yahfaduna ali sholawatil khamsi mangal jamaah wa yahfaduna adil ma'asi, wong sing ditangekaken kang kuburan wajah mencorong kaya rembulan tanggal setengah, ya kuwe wong sing semangat beramal soleh, menjaga sholat limak mengtune kanthi sholat berjamaah, lan jaga awake sekang perbuatan maksiat. Seringe ngaji tambang ilmune uli hidayah Gusti Allah, semangat ibadahe tangine kang kuburan wajah mencorong kaya rembulan. Allahumma amin, Allahumma. Ya kene iki banyu sing mendhuwur nggo ngudani menungsa sinangaring jelone alam belet niki tangi kabeh, niku asline wernane 17 warna nek diterangaken kesuwen. Ya. Terus niki banyu sing mendhuwur, terus niki sing sepertelon banyu mengjerone wetenge wong wadon sing calone arep dadi bocah. Nyung mau wis ngomong nang arep duwe raman duwe yung. Iki prosesipun. Kok Gusti Allah ngersakaken wong wadon arep ketitipan calon bayi, niki rahimene wong wadon niku nutup tutupe katupe wong wadon kaya tremos. Kok Gusti Allah ngersakaken wis arep dadi bocah niki mandeg eme, niku berarti katupe nutup krasa. Banyak ya banget yakin bang. Kepriye sih? Ora genah banget yakin. Jelek apa? Jelek banget yakin. Jelek. Iya. Terus munyel-munyel. Patang puluh dina banyu. Patang puluh dina maning dadi getik kempel. Patang puluh dina maning dadi daging kempel. Patping telu satu serong puluh dina pada karo patang bulan roh suci dilebokaken karo malaikat mengdaging blondo obah. Ngene pak, ngene lang. Ngene mau ngendi? Ngene sekali yakin.
ngendi sing kon nyekeli aring tengen kepriye keduten jere keduten nanyawane umur patang bulan bikat piris gigi ditulis rezekine ajalihi patine ngamalihi penggaweane sakiun sangidun bejat cilakane umur patang bulan wis ditulis saking waskitone wong Jawa gawe slametan ngupati anak orang kene yung ya 6 bulan dadi bocah mula anak keterangan setitik-setitik wong meteng 6 bulan lawas-lawase wong meteng patang tahun sing nang jroning wetengan patang tahun Imam Syafi'i bapake jenenge Pak Idris dadi Imam Syafi'i nang padaran suwene patang tahun pengin nyong ngaji nang kanal sing dilopang berarti metu brengosen pang nggih dadi Imam Syafi'i niku suwene patang tahun teng padaran mikin 6 bulan, 7 bulan wis sempurna. Bayi nek 6 bulan wis sempurna tapi esi lemes, nek 7 bulan wis akas. Saking akase bayi, posisi nang wetenge biyung sirahe nang dhuwur, bokong nang ngisor. Saking akase bayi 7 bulan jungkir. Jungkir bahasa Arab kabun. Wong Jawa ngomong kabun ora luwes, keba. Luwese wong ngomong tingkeban. Dadi selamatan 7 bulan asline jenenge selamatan jungkiran menjungkire bayi selamat dianakakan tolak bilai selamatan metoni anak orang kene ya bis bis barang wis ulin jungkir rong bulan pitu karo loro sanga sangang bulan punjul sekedik niki sirah jabang bayi wis nang dalan ayo kiye ndangkol banget ya priye ndangkol ndangkol iya ngendi ingsor mburi kepriye ngemranyas apa babaran ngetene iya yakin marani mbak dukun pak aku udan ngomong selek lahir ya lahir ya nek wis disit lahir ini dukun urung teka ya jenengi kayak road dilapitok sih jenengi kayak road ini dukun teka wong jaman kuda ya orang semua orang biyen orang siki ya etung lah wong jenenge mbah dukun ya duwe etung ana bapak ke siti mong ya senen manis lahirnya mengkombengi jam siji yang ana layak keke bas kom di lumana kabeh istok lumana mbah kukusan angel silite lancip ya diganjel istok lumana kabeh mbah lahir barong ya urung sing sabar karo udut udut entong siji wis lahir po urung mbah nyurung lawang slegreng dilengani men lunyu mun jaman kuna mbiyen ya manut kon ngelengani lawang mbuh lawang apa wis dilengani wis tak lengani kabeh mbah lahir po urung ge mbok ngono katrokan diudari jaman kuna wong bodho tapi mituhu ya gelem ngudari katrok jabang bayi lahir sempurna bayi sempurna lahir urung de dosa nek wong urung de dosa nyenengi Kanjeng Nabi wong sing ora de dosa sahabat Abu Bakar ora perlu Kanjeng Nabi sedina kangen bayi suci urung de dosa nyenengi diemban nguyuh di alam alhamdulillah ngirim tegian bayi suci urung ana untune guyu luwes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong guyu pitik ya lunga bayi suci saking pas kita nih meruh anak-anak sing arep goda ibunya sing paham pak jenengan metu bayi kawit marip nangis terus nang jaban setan rika metu wudeng diubengi umae si lanang kaya si onong udari wudeng mondel-mondel ngubengi umah pitik rek kabeh ibunya keliwat di ngomongkan metu wudu malah wudeng wis dadi sempurna lahir Allah dawuh wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun
Allahu ta'ala Gusti Allah iku akhraja ngetokake sapa Allah kum ing sira kabeh mimbutuni ummahatikum saking gegerbenipun ibu nyong jenengan kabeh didalekan latak lamun sayah orang ngerti apa-apa men ngerti ing sine jagat sawernane wajang alalan dadekake sapa Allah lakum ing sira kabeh asam nga ing talingan wal absor lan netro wal afida lan ati gua ngapal la'alakum taskurun supaya dadi menungsa sing gede syukure karo Gusti. Wis lahir sempurna nek cara jaman kuna mbiyen ditembangi nyong si cilik listrik kurungane wong muyen ngendon gawa upet gawa upet diane sentir gawa kitab gede jenenge kitab ambio ing sine sejarah para nabi tapi ing sine maca pat bayi lahir maca patan ditembangi wanti teman-teman nonong manung sombong kosem banget ya panti-panti bulang yang sudarmi-sudarmi ke wong tua dharma bocah tomo men jadi bocah yang utomo diadani dikomati diweruhaken hakikat sesembahan mengendi maring yang moga aku engkang agung sedo madhe dadi ning serat sinetra ditya manis nojo diprohakan maring hakikat sesembahan maring Allah yang moho asih dumadi sing asale menungso banyu bisa dadi wong sebab kekuasaane Gusti lima lasing kang candramong sase sura taun dal sang kaleng warsing dewa terus mulang putra ki jenenge maca padandang Gunda, cuman peteng biyen lah. Wong sik wis padang ngaji, bayi lahir diwacakna selawat mengalembana dateng Kanjeng. Ya Nabi, salam alaikum. Ya Rasul, salam alaikum. Ya Habib, salam alaikum. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam Sayyidina Muhammad sholli alaihi wis diterusaken mau aja kelalen larikane banyu meng dhuwur wis medhun mau ya terus banyu meng jero wis dadi bocah nggih terus banyu sing sepertol diguang karo malaikat meng bumi nggonjodoni besok matine awak mulo nek mati niku wis dirampung dikubur ditalkin balang eping telu minha kholaknak
dukum wa fiha nungidukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Cara jawabane aku didedekaken kang kono bali ngono besok ditangekaken kang kono. Inna sangat ala atiatun la raiba fiha wa anallaha yab'asu mang fil kubur. Allah nangekaken menungsa kang ari ngalam kubur niku mbalange ping telu. Lah kiye miki nek cara wong tuwa guna banyu meng dhuwur, banyu meng tengah, banyu meng bumi, siki sing diarani cara wong tuwa guna mbiyen sing diarani kakang kawah adi ari-ari. Dan iki ketemune teng riki. Pun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Siki sing dibahas lafat azwaja, miki lafat min anfusikum ngarep mau. Siki kari lafat azwaja. Azwaja niku majodoh-jodoh. Nek gaweane Allah niku kabeh ana jodone, kabeh. Nggo mbedakaken sing gawe karo sing di. Ya, contoh padang jodone, ngisor jodone, lor jodone, dawa jodone, lanang jodone, seret jodone. Lobok lah. Kami tekan bab pengantin azwaja artinya ma jodoh jodoh. Mas Faujan karon calon bojo Mbak Umi di bocahnya Faujane Umi ini anak istaka burung Umi ini istaka odereng ya ke Mas Faujan wong wong jene do nek wis diharani pengantin sebabnya uwis nih nikah. Yang menjadikan status seseorang adalah kalimatnya yang menjadikan status seseorang berubah adalah kalimat saya terima nikah. Ya, sikin jenengan si bujang ngesuk jenane kes ngomong saya terima nikah jenengan wis utuh bujang jenengan darane pengantin sebab wis ngomong saya terima nikahnya. Nikah huruf telu nun kaf ha. Nun kepanjangan sekang lafat nailul ladat artinya mendapatkan suatu kenikmatan yang amat lezat. Lezat secara biologis maupun lezat secara ibadah. Lezat secara ibadah rukngatani minal mutaahili khairu minisnani wasamani narukngata minal mutangazibi. Sholat sunat rong rekangate wong kang wis duwe bojo tikel 80 derajat dibanding sing urung duwe bojo. Ki mbok nang kenan aduda bojo maning. Ya. Nun kepanjangan nailul ladat. Kaf kepanjangan kainatun. Kainatun maknane ketenangan. Ha kepanjangan lafat halal. Jadi nek digandeng telu mendapatkan suatu kenikmatan yang amat lezat, tenang dan halal alias buket. Wis. Terus nek nganggo ejaan Indonesia nikah NIKA. N singkatan nuku nemu nemu nuku. Ngesuk mbok sing wadon takon. Nuku nang ngendi, Mas? Nang kene. Lan nuku? Nang kene. Nanti orang nana duit lanangan, orang nana duit madonan nuku ya. Nomo nomo ya noko ni ibuku ibumu ya ibuku. Sing wadon ra kenang ngomong meng ibune sing lanang kaya kiye ya Mas ibune jenengan kiye mengene kiye mboten kenging. Sing lanang ya ra kenang ngomong kowe ibumu ngene kowe mboten kenging. Lanang wadon ibune bareng bareng ni ah, karepku karepmu ya karepku jadi karep bareng nek ora karep ora dadi ngono jenengan sing karep lan nyung karep be ora ngono dewekan dewekan sik kepriye wong adune benang kono
N-I-K-A anakku, anakmu, anakmu ya, anakku. Sing wadon ora kena ngomong, mbok anake mbarep kaya ki ora kena ngomong. Ya Mas, metune lanang anu jenengan. Mboten kenging lanang wadon ya anake bareng-bareng. N-I-K-A hasilku, hasilmu, hasilmu ya, hasilku. Berarti nek wong wis nikah arep golet setengah saking sempurna ning urip. Nek sing sempurna mboten wonten, sing sempurna mboten wonten. Namung Kanjeng Nabi tok, Kanjeng Nabi akmalun nasi khalqan wa khuluqan dadatin wa sifatin saniyah. Kanjeng Nabi bagus dhewek, sempurna dhewek, sempurna akmalun nas, sempurna sempurnane menungso. Akmalun nasi dadatin wa sifatin saniyah. Bentuke paling bagus, kedadeane yang paling sempurna kuwe Kanjeng. Lenek nyong karo jenengan arep golet setengah sempurna ning urip. Setengah sempurna ning urip siji garwa, ping pindho griya, ping telu putra, ping papat kukilo, ping lima kudo. Siji garwa, ngesuk nek wis nikah kecendak garwa sigarane nyoba. Bojone rung weruh, pokoke nyong oh ya kaya sana gambare kaya kaya. Ya, nemu jodoh dilalang ya luwes. Dure pada dadi ra pada mancat. Ya sana potone nang kono. Sing lanang dhuwur, sing wadon ndep nyana hikmahe, akeh bojo dilalah bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan memet tekan payon. Dilalah bojone kok ndep cilik petukel kaya bekel. Ya nah hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Bojone lemu ya alhamdulillah, wayahe adem kenangku kasuran. Kasur sing bisa ngentut bas bes bas bes. Dilala bojone kok gering, ya nah hikmahe ngirit bahan. Dilala bojone dengklang, ya nah hikmahe nang pasar malah kepenak digolet. Lah kan sing jumbul-jumbul. Is. Sampise garwa griya, wong wis duwe bojo ya duwe omah, kajabang kene pragil utawa anak siji. Ha melu mertua. Ha utawa wong kana ringgone sing wadon, anak siji tok utawa wis mentas kabeh kari siji tok, ya melu mertua. Karena dulure akeh, karena dulure akeh, ya melu ya gawe omah. Masalah apa? Melu mertua ro kepenak nyong wis tau kaya kucing dikeresake. Ana wong ngomong banter mbek krasa. Ngeri sumae dhewek karep ndu arep nyungsang jempali karep turu arep ora wong omae dhewek ya kepenak ya ora. Ya nyung ora nyinggung rika sing arep melu mertua. Karo griya putra setengah saking sempurna ning urip duwe anak jenengan silaturahim nang di papan sing ditakokaken ya. Anak aja kuatir akeh anak akeh rezeki gue temenan nyong wis praktek anakku papat lanang kabeh silaturahim cilik badan-badan tuh kawa kabeh uli duit kabeh ya kowe wong sing barep ya 15.000 ya men nomor lawas 10 men kelas telu 5.000 lah kasih ngumpulan 2.000 bocah papat uli 30.000 tak ubeng akan 20 rumah wonten lumayan tegawa Bali sing seneng ibune. Ngene mat nang kowe kok indang. Ngene disimpen men awet. Malah kok kondangan. Kae wonge kae kerasa kae kae. Is sampe te garwa griya putra kukilo. Kukilo ki ingon-ingon sapi pitik wedhus banyak hewan dan sebagainya gue kenang gue rembukan karo tanggane ping lima kudo kudo niku tumpakan motor mobil sepeda dan sebagainya menika mendhet saking saperangan Al-Qur'an jinna linnasi khubbus samawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati minadz dzahabi wal fiddah wal khaylil musawwamati wal anami wal kharas dzalika matangul hayatid dunya ya
enggak. Mas pengantin, nek cara wong tua kuna, wong kene jenengan arep nikah, wong tua kuna gemen ngomong kaya kiye. Halah. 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 Aki nek arep ngomong. Hah, sumbok arep rabi. Oleh tabung wadon sing edek kali. Edek masjid, edek pasar karo edek sawah. Gue liat bojo kon bojone edek patang perkara, sing edek kali, edek pasar, edek masjid, edek sawah. Niku bahasa kias, nek gue liat patang perkara nu temenan anu angel, edek kali karo pasar, ora ana masjid. Ana masjid karo kali, aduh pasar, angel ya. Niku tembung kias. Golek tabung wadon sing edek karo kali. Kali ki nggon banyu. Maksude banyu nggon bebersih. Golek tabung wadon sing bersihan, aja koprok, aja kemproh. Wis koprok kemproh ana kerebes kok tengah sengkleh. Pating selembre, kawer-kawer. Oleh tabu wadon sing edek masjid. Oleh tabu wadon sing edek masjid. Masjid niku nggon ngibadah. Oleh tabu wadon sing ahli ngibadah. Oleh tabu wadon sing bokong gedhe. Untu bokong sing nggon jagong. Artine mau sing edek karo sawah sing duwe banda. Golek tembung wadon sing ngedek karo pasar. Pasar jaman sugeng Kanjeng Nabi tempat komunikasi. Komunikasi paling akurat sak meniko wanci ya gue nang pendidikan. Karepe sing berpendidikan, bocah ahli ibadah, bersian tur bokonge. Amba gede. Lah kaki ning ngendikane disingkat dadi telu bebet bibit bobot. Ya bener juga. Siki Kanjeng Nabi ngendika, tungkak ul mar'ati arbangin, wong lanang nikah maring wong wadon dikarenakan unsur 4, lima liga krono bandane, lijama liga krono ayune, linasabike nasabe, lidinike agama, agama ayu banda nasab. Sing muni patang perkara Kanjeng Nabi. Nyonjenan kabeh kontur Kanjeng Nabi, angel kecandak ayune, ayu, bocah agamane kuat, tilalah melarat. Agamane kuat, nasabe bagus, tilalang ora ayu. Mulo Kanjeng Nabi ngendika fad perdidatin sira nikah maring wong wadon dengan dasar agama wa manakaha litini garozakallahu malaha. Sing sapa wonge nikah wong lanang maring wong wadon dengan dasar agama murid ridone Allah, Allah paling barokah bandane. Amin Allahumma. Wemiki cara Kanjeng Nabi, siki cara Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fanqi'u ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulatsa wa ruba. Fa in khiftum man la tantidu fa waqida fankihu mongko padha nikah sapa sira lanang ma ing wadon toba kang ayu lakum monggo sira dadi wong lanang didhawe nikah maring wong wadon sing ayu sing ora ayu ya aja. Kondisi sik aja mikir melase. Sing dimaksud ayu nang Quran udu ayu wajahe tapi ayu atine. Ayu wajah sing pirang dina wong manak telu bes pating selembreh. Sing dimaksud ayu atine wong ngengat atine apik pasuryane dideleng yen nyenengaken omonge yen luwes. Saya Bu Mas. Iya. Anu menika sampun semadiyo. Iya, wis madang. Dereng. Tapi pun nicipi telung ngirus. Monggo lang. Kerwapa. Iku pelitane bertegawe.
Pada ngecek napa mas? Apa baik? Komplit. Apa? Niku enten teh kopi lan susu. Ya suk ngopi ngomong dong ngeteh. Kau bengi lah kari. Udah syarat ini apik, enteng yang ngomong apik. Nung sebu mas. Iya. Dinten bingi komplit. Dina kie? Namung pas-pasan. Apa? Jangan setunggal wit mamen garingan. Apa? Esau melincolan uceng. Mangga. Pengatine apik dirongokaken omonge ya main. Wong kurayu raine atine ora saleh, njaluk pempes be sing nas wiwine. Gelem nyentak maning. Madang yang ana ora madang yang ana, kae karo jangan kangkung. Mbene be ngeplok telung plokan digetak maning. Bocerung mangan. Wadon galak biasanya sing lanang gering. Nusan telapan sih. Sing dimaksud ayu apa nih? Ya. Fangki umato balakum minan nisa imasna. Wong lanang sing mampu ngadil lahir batin bocone kena lorong. Pasulasa utawa telung baru bang utawa papat dadi wong lanang sing mampu ngadil lahir batin bojone kena loro kena telu kena lha kene wong wadon salehah temenan kok tekan ngomah nareni bapake anu mau ngaji apa pak bojo. Wong lanang bojone kena pira pak? Loro, telu, papat. Anu kepriye pak? Lha kepriye sih? Dari ka bojone kan benek enyong. Ya terus, lha nek arep mbak rabi maning ya alhamdulillah. Rika wani ngomongnya gue. Uli ora wani wong pancen ya ora mampu angel ngadile mulane Qur'ane moni fa in khaiftum man la tantilu fa wahida nek ora mampu lan ora ngadil ya siji lah wong ngomong bojo siji mangsane kondangan kaya pentek terbang ning wong wadon ning ngomong be sekeranjang bojo loro ya kelakon di katempiling serandal. Ana iya wong ana kondangan loro ning wong wadone ngomong ra leren-leren. Dina kiya ana kondangan, batire padha mangkat kondangan. Kunjungan nanding wingi mbok rika sing mangan. Batire padha mangkat kondangan, dhuwit. Nyo dhuwit ki mar kondangan ki dhuwit ki. Seneng ya kurang wong taun bore mantu ketitipan. Nyo maning. Seneng le mandan. Langka wong wadon dhewe duit matur nuwun apa maning ngomongne luwes. Matur nuwun ya Pak, matur nuwun banget mengko bengi nyong siap. Ana dawuh we Quran didetekaken dandang gula miki isi terangaken didetekaken dandang gula ya. Ana dawuh saka ngarsane ngilangi rabi kala monto jejoko polo kromo amilio wanadio kang bagus aklakeng kena loro kena telu temu kok papat kudu wigating anang ing kedapir song datang hukumipun katur manten calon sekalian dan sasmito yen tumindak norang adil mongko si jelwi utomo sing ketibanan pelem arep meteng. Cicit tekan ngending mikir-mikir lah. Siji di rumah sing temenan. Terus kabar ya mikir larikane ya.
wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Bene lekat lafat azwaja. Mas pengantin kembali datang panjenengan, konek wis dibojo jenengan sing tanggung jawab. Temenan nggih. Tanggung jawab jenenge jaler aja kelelar. Wis dibojo jeneng suami, esa siap unek usaha, ane akan memenuhi ine istri. Suami siap usaha akan memenuhi istri. Jadi wong lanang aja nganti kenang penyakit bakmi. Bakmi singkatan beboan, aras-arasen, keset, males, isinan, pol-pole dadi bakul pete, petekang, petekong. Mundake dadi tukang las, las, les. Mundake maning dadi tukang pring, pringas. Mula wis dadi wong lanang ya sing tanggung jawab. Ngayomi, ngayemi, ngajani, ngayomi tanggung jawab. Nang kene ya nang kene bareng arep nang gone sing wadon lor pak kidul. Kidul arep nang kidul ya kidul bareng. Sing penting wong jodohan aja pada pisan. Wong kadang-kadang nang wong tanggung jawab ora pas pengantenan nang kene. Sing lanang nang Malaysia. Kirimane saben bulane lancar duwite akeh. Lah apa wong rabi duit? Kuwi bahaya imane kuat imine. Imine kemranyas. Kadang-kadang ana wong tanggung jawab ora pas. Contoh, pengantene nang kene. Mangkat nang Jakarta lanang wadon, nang kana meteng 9 bulan bali ngeneh. Babaran lek setengah bulan tinggal maning bareng nang Jakarta, kakine karo ninine kon maro putu. Anak kene sing uli paron ya. Ya nyong pesen karo Rika sing ngasih nom-nom gue. Nyong pesen Rika manak ajiti parokna. Wong tuwa wis kesel, meteng digembol, lair didenakan sekolah diragati mriyang dobatna, nikah dinikahna, wong tuwa kepen ngistiqomah akan ibadah, si dompo diputu, bae. Lah kapan bektine anak maring wong? Kadang-kadang kakine si kepengin turu bareng nyong jane ya kepengin turu bareng karo kowe eh. Tapi kowe mambompole putu lah. Tanggung jawab. Ngayomi, ngajemi. Dadi wong lanang sing bisa gawe ayem tentreme wong wadon. Nyong ngomong kaya ki masalahe genahna. Akeh wong lanang kurang sabar bareng sepele ngarani wong wadon ora pas. Contoh wong wadon kudu mung ora enak, mesti jepat kupinge be panas nangis. Yasin temen jangan kayak dicampuri upilmu ya. Wong ngasin mami ngarani dicampuri upil. Wong wadon nek nangis bisa ngomong aku begumun yakin. Jangan dewek yang ngelipat dewek yang nolak. Yang jangan ngelipat bukan upil dek. Yang karep mengkurep. Kadung mengkurep angel melumae. Sing lanang ya sadar, wong sing kadung nesu biasane marine suwe, ya gelem liwet, jangan godhok wedang, sanding amben wadon lagi mengkurep, seleme jat cilik. Oke, nyong wis liwet jangan godhok wedang nggih bar ngombe, nyong arep mang wong sawah, jane ya ora mang sawah ngingetake nang jendela menyata apa ora. Lah wong panas wis ya mendu mangedeng kang nyekel gelas nginum. Sing lanang nang jendela ngomong seger. Eh. Janenya seger lho ngagi kesu diomong nangis moni maning. Lah wong lanang ngelana pisan becang kememone. Ngandel kari nyangkemi. Wek wong wadon ki aja diomong ora enak mumbul terus. Kae wonge kae. Payang. Ngajemi, ngajemi. Dadi wong lanang sing bisa gawe ayem tentreme wong wadon. Contoh sama Mak Asin ngomongnya sing asun sing kepenak dek nonton apa mas? Aku kepengen madang sepiring berdua ora tahu-tahu nang apa lah kalau yus ngonek sing nyendok disit nang apa sih mas? Kalau yus ngonek sing nyendok disit kalau sing wadon nyendok ngapura mas asin banget ora apa-apa kono wong wadon kepenak di cesuki asalnya sesendok wis merata sepiring. Aku jenenge wong ngomong ora nyeruak. Lah Rika sing dadi wong wadon, ki rungokna, ki rungokna ki goblok e wong wadon. Rungokna ki. Wong wadone karep ngomong karo wong lanang, nek sing lanang lagi kesel aja ngomong bae. Wong wadon kadang-kadang arep ngomong ora ndeleng kahanan.
dasing lanang bene bali kang sawah wisuh beurung ngomong terus kan mari kang kemangat kasih kemang pesawah bisa na punjungan mingga na punjungan mani kang hilangkan duit kan jangnya kondangan terus ngono kondangan nang apa ya ngono kondangan nang gontumu lebong aki kesel-kesel ngomong baik jawabnya kon kondangan nang gontu ngomongnya mengkonek bapak kayak selengga dahar cekap udut karun deleng kukus blondo dari kan bene matur bene ngomong anu bapak wis dahar pak wis kenapa orang enak anak ibak bergedel jangan kentang ya nukang undi kunjungan anu pira loro anu kang gue sapa ngene pak kemarsono berarti yuk kondangan ya kondangan wede duit ya urung menanenya ngomong ngesuk kondangan nganggu apa saran jenengan nganggu apa jan ngonone wedus ya dul wedus kecerene mong ngomong ngerti empan papan jawabnya ya aso ya kepenak gini apa nge ngayomi ngayomi ngayani jadi wong lanang pelajan sing bagus sak mampu yang jenengan sing jadi wong padon ya sing gede matur nubune tiba duit akeh alhamdulillah setitik moga moga cuk urungan asing sab langka dibay nabung wadun matur nubun sabar langka anu temenan seorang kana orang kene pada wong wadun pengerane duit nabine jarit duit yang ke sandangannya main dibonceng yang dubes manak pisan dimperahna duit rati cekeli sandangan rati tukok akan dibonceng ya kayak pusri wis tanggung jawab ngayomi ngayomi ngayani cara Quran Allah dawo ya ayuhan ladzina amanu ku anfusakum ma ahlikum narong dijaga pakai keluargane moga-moga pada selamat kabeh sekang geni neraka amin Allahumma wong ngasih hurip ya ending manut karo sing gawe salat limang wektu ne aja ngantek ditinggal nyebut gawe sing rupane kaya apa nang di papan gone wong ngurip Islam aja ngantek ninggal aja ngantek ninggal salat salat dewe Gusti Allah sing langsung maring Kanjeng Nabi secara langsung alias wong salat matur langsung rembugan karo Gusti dawuh salat manggonan nang paling dhuwur dhewek Sidrotil Muntaha. Heeh, wong kepengin munggah derajat te pokoke aja ngantek ninggal salat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadadama fingil milahi sholatan da'imatan bidawami mulki barang Allahumma salli wa sallim ala sayyidina sholatan da'imatan bidawami mulki kapitan nyemas landrat sirong ing akhirat nyemas Salim ala
sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi Salli ala sayyidina Muhammad sallu alaihi. Ya, miki wis nerangaken babe tanggung jawab wong esi urip ya ending manut karo sing gawe salat limang wektune aja nganti ditinggal nggih napa nggih. Ibu. Bu. Jaman urung ana sampo pada petan ya. Wong petan sing digoleki apa? Tuma sing metene awake dhewek tuma wektu lima limang wektu Islam isa subuh luhur asar maghrib. Ibu kajaba wong petan golek titumang golek apa? Apa? Lingsa eling karo sing maha kuasa. Ibu kajaba golek titumang karo lingsa golek apa? Kor koreksi awake. Aja gampang ngoreksi awake wong. Iya rikab rikab wong wong paling gampang yang ngoreksi wong tapi paling angel ngoreksi apa kayak kondangan ora pas diwaca kabeh iba kayak cilik banget pacitane lanting ngemping seriping tai kucing ulingi di jenang tipis banget yang mangan telur terangkap berang mangap eh saja ngoreksi wong koreksi apa kayak cebek lingsa kor tuma waktu lima eling karo Gusti fadkuruni adkurukum waskuruni wala takfurun sapa bonge nyedek Gusti Allah arep lawe cedek sapa bonge ngedoi Allah arep lawe atuh cara wong acak-acane edek gambare gede, cara wong acak-acane adoh gambare cilik. Akeh dikire, akeh salate, akeh istighfare, akeh maca Qur'ane pada benyedek. Gusti Allah arep lawi cedek, cara wong acak-acane edek gambare gede. Nek mung ngedoi Allah dikir ora tau salat ora tau apa-apa ngamal saleh adoh pangerane ya arep adoh cara wong acak-acane adoh gambare cilik bon wong jenenge wong sing urip ya eling karo sing gawe urip pisan nang dunya tan lami lamun sirat tinimbalan soan ngarseneng pangerane kabeh ora sapa bae arep bali soan karo ngarsane Gusti besok sira gedhubung sebab anak lan bondo nira tan iso den gawa mati ngomong amali rasa joko menunggu sampai besok nek wis mati di
metu ngamale dihisap sing akeh-akeh getun, uli getun ngamale soleh kaken dosa kaken luput, ngamale soleh langka getun. Mumpung urung getun ya yuk ngaji semangat beribadah men ora getun. Amin Allahumma. Wong jeneng wong getun ya ketemu duri, tapi nyong tau menangi wong getun ketemu ngarep yakin. Wong meteng. Ngurung siap meteng, meteng maning sing lanang domai baik. Piye dadi maning? Kepriye? Dadi maning. Lah padha dadi. Wong wis dadi ngomong. Lah kono apa kena? Ya diterus nang. Sing mareng nang getun ki teluk sedekah jariah ngilmu sing mangpangat dongan enak sing soleh. Besok kang bisa ame tolongi mula kake opat dinen kang satungung rino lan bengi ojo leno. Rinten dalu ampun supaya eling karo Gusti. Ternyata nyong bian jaman tau mondok nanggone kiyai kulo ajeng wangsul yai kulo ngendiko leh lek ngingu hewan nggo ngrewangi zikir, lek ngingu hewan nggo ngrewangi zikir barang kulo raos-raos estu nyong yang ngingu pitik ngingu bebek ya jago dan nyong lagi turu jagone guga-guga kon zikir jam siji bengi kon tahajud eling karo Gusti Allah. Urung tangi tengah telut digugah maning. Al-Qurula. Pitik kata ya keluruk pitik kata. Al-Qurula. Nasing tahajud malah nasing mukur metu nguyui gede bog. Cebok orang melebung rumah nguyui bokek. Tengah papat besiko berdigugah nang jago. Sing tangi kaki-kaki sarung yang linting pesing adan. Aloh gambar, aloh gambar. Jambang ngabong rolas hilang 10. Bong gunane bong wadon duwe bong lanang, rika bong wadon gugah bapake kan subuhan, Bu. Bong gugah bong subuh kaki turu ning gugah sing asok, dimek jempol sikile. Pak, pak. Ya. Subuh kok. Ajeng kok bae pak wingi kan sing ngaji. Ya. Deneng iya bae Allah. Meki mek jempol terus mengdur dengkul. Pak, pak. Ya. Subuh kok. Ajeng kok bae Allah. Mek maning mengdur maning. Pak. Ya. Subuh. Imbuh. Lah wong kon subuhan ajak imbuh. Kenyong mulang wong wadon nek gugah wong lanang sing aso wong gituru gugahe ngaget. Wis aman, tangi. Menyate ya setruk. Gentabilan sih. Wis ending karo Gusti Allah sing duwe rasa tanggung jawab mekaten kang kula aturaken sampeyan tawis wekdal pun dalu mboten paregi matur makata-kata yen ngaji bareng wengi akeh wong wadon mbok arep ngapa-ngapa. Nggih. Langsung dongani bae ya. Nggih, monggo kita derekaken. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radallahu tabaraka wa kulli sahabat Rasulillah ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan ya fi dinga mah wa yukafi umazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina
wali jamingil muslimin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shodiqon wa lisanan dzakiron wa qalban khashian wa rizqan wasingan halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qoblal maut wa najatan minan nar wal afwan indal hisab. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum wal 'afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
karimul kami abadan Rabbana ya latifan Sinu haribi Anwari samar Sinu haribi Anwari samar Ya Allah asana Darbir gari Karimul kami abadan Rabbana ya latifan لما ذكرته زاد عن القدر لما ذكرته زاد عن القدر بل لوادي بعد داري غريب ردم عبدا ربنا يا الذي ودانا دانا دان ودانا دان ودانا دانا دان ودانا دان ودانا دانا دان ودانا دان ردم عبدا ربنا يا الذي ودانا دانا ربنا يا لطيف.